tak jukuke sego, Mbok. Hari iki riko ngerti jam piro saiki? Wis bengi lho, Mbok. Tak jukuke sego ya. Aja piring nganggo piring ki. Kok gede temen piringe? Aja dikebek iya, Dure. Nganggo iki le madang. Nganggo iki le madang. Yo. Nang kene. Kok rek oleh turu nang kene sih? Yo. Kok oleh turu nang kene? Engko menjero yo. Siti bae poke. Madang. Yangane jangan kok ngene dulur. Samne seneng nek masak ana kuwahe. Ayam. Wis tak angeti. Sendok. Iki, Mbok. Bismillah ya. Mikiran dinyeduk. Panas nggo madang kuwi. Panas. Aja nganggo tangan nganggo sendok. Sendok cilik bae. Ha iki sendok cilik. Sendok gede kaya. Ora, iki lho cilik. Sendok apa? Ya Allah. Wedang ende. Wedang putih ya. Ora cucu. Aku wis bengi wedang putih bae lah. Ya wis karepmu. Yo, kaela. Wedang putih. Musimbah. Enak pura. Enak pangan. Bar madang turun jero ya. Turun jero kene. Jero kono sing kepenak nang kene anyas. Ilang. Ora. Matur suwun ke lagi mimi putih. Kayak gula men lagi. Rasa nganggo gula.